wonten selawat susunan kula. Kula nggih nyusun selawat. Sekawan tahun kepengker kula dundang ngaji wonten Penajam Pasir Utara Kalimantan Timur. Peletakan batu pertama gedung NU Center cabang Penajam Pasir Utara. Sing wakaf namipun Pak Haji Mintarso asli kesugihan Cilacap ning Puntareka teng Berjan. Pun biat kali kula. Kula dundang mriko saking Balikpapan dugi Penajam numpak speedboat numpak kapal niku. Medun wonten ing pelabuhan teng mobil Rois Surya NU Penajam Bapak Ki Haji Samsul asli Jember teng mobil ngendika dhateng kula. Pak Kiai, mbok nyuwun tulung nikila pemerintah tesih merencanakan dereng dadi keputusan tesih menjadi RUU rancangan undang-undang. Mbok nyuwun tulung dipunen damelaken donga sing isine supados Allah kersa memindahkan ibu kota RI saking Jakarta teng Kalimantan Timur supados menjadi undang-undang dari RUU. Nyuwun tulung dipun damelaken donga. Tesih teng mobil jeneng kula nyusun donga. Dungane berbentuk selawat sing ngasto HP monggo direkam niki dungane. Pulpen karo kertas dipun tiyoraken monggo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tungkilu biha asimata Indonesia min Jakarta ila Kalimantan Syarqiyah wangala alihi wasohbihi wasalim. Allahumma duh Allah sholli kula aturi paring tambahi rahmat ta'zim panjenengan Allah ngala sayyidina ingatase bendoro kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sholatan kelawan selawat tungkilu kang mindahaken jenengan Allah biha lumantar selawat asimata Indonesia ing ibu kota Indonesia min Jakarta saking Jakarta ila Kalimantan Syarqiyah maring Kalimantan Timur. Dungoni isini nyuwunya Allah supaya Allah memindahkan. Terus diwoco go lagu kula nyontone lagu selawat Nahdiyah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tungkilu biha asimata asimata Indonesia min Jakarta ila Kalimantan Syarqiyah wa ala alihi wa sohbihi wasallim. Monggo sareng. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tungkilu biha asimata asimata Indonesia min Jakarta ila Kalimantan Syarqiyah wa ala alihi wa sahbihi wa salli. Dongenek mbiyen dikinti ila Purworejo lah pindah nang Purworejo. Niki Kalimantan Timur sakniki pun dadi keputusan kula watawis setengah wulan kepengker kula ngaji mriku selawat niku diwaca sadurunge kula teng podium bareng-bareng. Seneng banget kabul Pak Kiai penyuwune dengan jenengan sing paring tunggu kawan tahun kepengker. Sani pun dari putusan teng DPR RI dirembuk yang semula RU rancangan undang-undang menjadi UU dari undang-undang. Sing ora setuju mung siji PKS tok niku. Ning pancen cara kula tengene kok tepat. Mergo Indonesia niku
ombo banget, dawa banget. Nah, Kalimantan niku tengah-tengah. Menengi Jakarta niku kengulonen. Penduduk Indonesia sing teng Flores, teng NTB, teng NTB, wonten ajeng teng Jakarta kan kadoan. Biayane akeh. Lah nek nang Kalimantan iku iso mengurangi jumlah. Lah Allah kala jumlah nang Kalimantan ora gawe lak akeh. Nah Jakarta kan nyepur wae iso. Niku utek Pak Jokowi ini ngoten. Lan Kalimantan iku mboten wonten gunung berapi teng Jawa. Jawa lah kata ada Semeru, dan Merapi, dan Kahungkung, Papan Gaya, dia buatan akeh dari kau. Malah ulama besar Banjarmasin, Tuan Guru Sekumpul, sampun jauh-jauh hari pun ngediko. Jadi tepat itu ibu ketane suku pindah dan kelewat kiai gede Banjarmasin pun ngediko. Tuan Guru Sekumpul si sejarah Kiai Ali bin Abdul Wahab Tunggal dengan buat misah melumur PKS lah setuju nih buat misah.